Sinartan sesanti konjuk ngarsaning Gusti bebuka wiwaraning suka tinonton telenging cipta wening manunggal pancering pramana jati kawaryan babaring wekas rinumpaka anglingga luhuring kang murbengrat puja puji pangastuti konjuk ngarsaning Gusti Purbaningrat ingkang sampun hambabar kawilujengan kasarasan satembah panjenengan sedaya dalasan kula saged rawuh mapan makempal wonten ing padukuhan mendhet desa Jerapah wewengkon Kecamatan Banyu-Biru wonten ing adicara tasukuran merti dusun keparenga kawula sakadang saking paguyuban seni beksan soreng Laskar Bengawan Sore saking lereng Harga Tilomoyo kepareng marak sowan atur panglipur beksan soreng hambabar cariyos keris setan kober dapur Nogoruncing seri Haryo Penangsang mungkin dadosaken raneng penggalih sagung para sutresna budaya kawula nuwun Hamid Pasang Kalimantabi Laskar Bengawan Sore sugeng hamirsani Nggak kepareng marak pangarso wayah wis rada bengi kok ngene. Kepiye iki para soreng urung padha teka do gladen ana kene iki. Oh. Yudapati. Yudapati. Preneo Yudapati.
pawelingku marang sira soreng rono rangkut lan kowe pati aja miris sun anjurong maju ing ayuda sapa jujur bakal ati luhung perang tanding campuh boyo luhuring satriya jati Wamen taun Kula Kanjeng. Kula Kanjeng. panjenengan mireng napa mboten anggenipun kula dangu Nggih, mireng Kanjeng. kula aturi majeng monggo Des pundi Kanjeng? wamen taun Kula Timbalono Rono kelawan rangkut wonten ing pendapi menika wamen taun ngestaken dawuh Kanjeng. Rono lan rangkut sliramu ditimbali marang Kanjeng Adipati. Kula ingkang suwan Kanjeng Adipati. iya Rono kelawan rangkut Paring dawuh. seliramu sak kloron iki pusaka ligat utawa pusaka kang ra ana
warangkane. Nalinci. Mula saka iku kowe sak kloron tak utus anggone golek warangkane tampanan Rana lan Rangkut. Kersanipun Tampanan Gak nodo digatekno. Dos pun Timbali piwong Kanjeng menapun. Adipati kuwi. Nalinci. Sing dawungake Kanjeng Adipati kuwi kudu warangka keris sejatine. Kersanipun. Rangka Kanjeng Adipati Sultan Hadiwijaya. Gatekno aja nganti kleru ya. Engko bendaramu ndak kagol. Sedika ngestaken dawuh pirangga mentahun. Rana lan Rangkut Paring dawuh. dina iki kowe sak kloron budal. Rana Rangkut budal. Mangan Pak Lijih Kanjeng. Paring dawuh Kanjeng. Ome taun lan para sore kabeh. Bulu. Derekno aku kondur ana ing sanggar pelanggatan. Nenuwun marang Gusti Kang Murben Dumadi ya Kang Maha Kuwasa. Anggenipun ngutus Rana kaliyan Rangkut merjaya wonten ing pacang menika. Diparengono kasil wong taun. Monggo. Semoga wong taun lan para sore kabeh. Monggo. Anggon ingsun mangarsani pemerintahan ana ing Kasultanan Pajang. Iya. Wis seneng kuyung dening para narapraja lan uduning para kawula. Ewa semono isih ana bebasan ribebunditan kang tansah ngrelidu nyandung anggonku nindakake jejibahan mangarsani ngasta pusraning adil ana ing Kasultanan Pajang awit saka keparingi para wali kang sineng kuyung dening para kawula nganti temeka ing desa-desa. Sawetara ingsun tak sumene nanging saktenane ngeningken cipta meminta mring purbaning Gusti Kang Murben Dumadi tumanduk ing Kasultanan Pajang.
pemanahan Kakang Penjawi tak keparengake mlebu ana ing pasaryan ingsun. Kula ingkang sowan Kanjeng Sultan. Kakang pemanahan Kakang Penjawi. Nggih kula Kanjeng Sultan. Ya kene isih caket marang ingsun. Nalinjih Ana pandum wonten pandum Kanjeng. kang wani mlebu ana ing pasaryan ingsun bakal idrus waningsun Kakang. Wonten pandum ingkang ajeng nyudra yuswanipun panjenengan. Sawangen Punika napa? Kakang pemanahan Kakang Nalinjih. Penjawi culno Kakang. Dawa ingsun marang sira pandum iki culno wis ora duwe bangga. Mikrasanipun Kanjeng Sultan. Culno sawetara. Menawi dipun pidana mawon kabaripun Kanjeng. Kakang pemanahan Nalinjih pandum iku culno luwih dhisik. nggih ngestakaken sendika dawuh. Ingsun bakal paring dawuh. Mestine Kakang pemanahan apa dene Kakang Penjawi ora sisip sapa sakrane pandum loro iki. Cetha nitik sandang penganggone kudu kawula ing Kasultanan Pajang. Sawangen Kakang. Kadosipun menika perjurit saking Jipang Kanjeng. Iya. Andane Kakang Dipatira Penangsang ing Jipang Panulan. Kakang pemanahan lan Kakang Penjawi. Nalinjih Kanjeng. Sliramu sakloron wis ngerti. Lekase Kakang Dipatira Penangsang ing Jipang Panulan. Penjawi dawuh ingsun marang sira. Cawisna Redana lan Mas Picis Rajabrana kanggo pandum loro iki. Tindakno Penjawi. Diage weneh ana marang pawongan loro iki. Wenehno Kakang. Pandum Kula Kanjeng. sliramu wani mlebu ana ing pasaran ingsun. Malah kepro bakal nyidra waningsun. Sapa sing kongkonan sliramu? Paring matur Kanjeng. Lepat nyuwun agung ing samudra pangsapa. Iya, Kula kaliyan adik kula dikengken Kanjeng Adipati Riya Penangsang. lah rak tenan to. Kakang pemanahan Nalinjih Kanjeng Sultan. kaya ngono lho kasih Kakang Dipatira Penangsang. Njen luput ingsun iki apa? Pareng matur Kanjeng Sultan. Pemanahan piye? Kula niku jan gumun sanget dhateng panjenengan. Ing ngatasé durat maka menika lepat badhe nyedra yuswanipun panjenengan. Mboten kapidana kapara malah kaparingaken Mas Picis Rajabrana. Kersanipun dos pundi Kanjeng Sultan? Pemanahan Nalinjih Kanjeng Sultan. karebet ya Sultan Hadiwijaya aja kok padhakake karo Dipating Jipang Panulan Arya Penangsang. Nalinjih. Ya kaya ngene iki wujude kawicaksaning ingsun. Nganti ingsun sinengkuyung dening para kawula awit saka nggone ingsun seneng weweh marang para kawula kalebu kadipaten kang bakal mirong kampe jinggo. Nalinjih. Soreng sliramu diage baliya aning Jipang Panulan. Mbok menawa Mas Picis Rajabrana saka paring ingsun
bisa kanggo urip marang anak lan bojomu. Saestu napa Kanjeng Sultan? Sabda Pandhita Ratu, dawuh ingsun Sultan ing Kasultanan Pajang. Matur sembah suwun. Dinten kalangan pun kula nyuwun pareng kundur wonten ing Kasultanan wonten ing Kadipaten Jipang Panolan. Diake matur ana ratu sembahanmu ya Kakang Dipatira Penangsang. Kakang Pamanan Kalinjih Kanjeng Sultan. sawangen. Nak mboten kelentu menika pusaka Brongot Setan Kober agemanipun Kanjeng Adipati Riya Penangsang. Iki agul-agule Kalinjih. Kakang Dipatira Penangsang. Nanging saktenane sing kagungan Rama Jafar Sudik ing Panti Kudus. Mula Kalinjih. dimen badar perkara iki. Setan Kober Dapurna Gruncing bakal tak kondurake marang sing kagungan. Kebeneran ing dina Respati manis Rama Jafar Sudik bakal medal kawruh marang prosesmu kalebu aku lan Kakang Dipatira Penangsang. Kalinjih. Kanthi basa iki bakal tak aturake. Mengko kang bakal paring pengadilan Rama Jafar Sudik. Kalinjih. Ayo derekno ingsun. Wis tak akan sedikit jauh Kanjeng Sultan.
bature langkah ngoten. Bacutno para prajurit kabeh. para prajurit padha koko Waman taun Kula Kanjeng.
Kula aturi majeng Pametau. Nggih. Kula badhe ngendikanan kali panjenengan. Nggih Kanjeng Adipati. Badhe maturan kalian panjenengan. Nggih. Anggenipun Rono kalian Rangkut. Kula utus wonten ing Kasultanan Pajang. Anggenipun merjaya. Yo karebet. Yo Hadiwijaya menika sampun pinten dinten momen taun. Yen pemanggih kawula Kanjeng Adipati sakmenika sampun 3 Candra Ari kalenggahan punika. Sampun 3 Candra kalenggahan menika ngaten. Nggih, Kanjeng Adipati. Nggih. Napa nggih midherek wonten taun anggenipun kula utus menika Rono kalian Rangkut diparing ana kasil. Miturut kula kasil Kanjeng Adipati amargi bidalipun Rono lan Rangkut menika medal sisih wetan kidul. Kapara menika dinten Respati Manis Kanjeng Adipati. Sampun panjenengan pitang. Sampun Midherek panjenengan kasil. Kasil Kanjeng Adipati. Nanging dumugi sepriki Rono kalian Rangkut dereng wangsul wonten ing kadipaten menika. Kula sampun wonten surantos Menika Kanjeng Adipati. Menika Rono lan Rangkut Kanjeng Adipati. Kene. Kula ingkang suwan Kanjeng Adipati. Yo. Selamat tekomu. Berkah pangajiban dalam suwan kula kalih ing Sabikala. Mboten namung sungo pangabekti mugi kunjuk Kanjeng Adipati. Yo. Yo, tak topo. Kowe sak klorot. Piye kabul wusanamu anggonku ngutus merjaya ana ing Kadipaten Kasultanan Pajang. Rono Rangkut. Paring matur Kanjeng. Yo. Saestu Kanjeng. Kula sampun dumugi wonten ing Kasultanan Pajang. Yo, sabanjure. Kula sampun dumugi sak ngajengipun gapura sinapit urang Kanjeng Adipati. Nanging Kanjeng, kula ajeng mlebet wonten ing saklebeting Kasultanan Pajang. Dumadan ical sipating gapura. Ngertos-ngertos dados guwa ingkang peteng dedet Kanjeng Adipati. Dadi guwa kang peteng dedet Nalinjih sakbanjure. kula kemutan menawi kula kinantenan pusaka Brongot Setan Kober. Guwa kula tamani Brongot Setan Kober ical sipating guwa dados udyan ingkang ageng bledhek sinamberan Kanjeng Adipati. Dadi udan bledhek sinamberan Nalinjih Kanjeng Adipati. sakbanjure Udan kula tamani pusaka Brongot Setan Kober. Ngertos-ngertos kula sampun dumugi sak ngajenging gapura malih Kanjeng Adipati. bali ana ing gapura. Nalinjih Yo ora mukal anggone Kasultanan Pajang pinter-pinter. Yo sakbanjure kowe kepiye? kula kalian adi kula Antom Damel. Yo Adi kula ingkang lubet, adi kula ingkang damel ontran-ontran wonten sak jawining kadipaten kula ingkang lubet wonten ing tilam pagulingipun Kanjeng Sultan Hadiwijaya. yo bagus sakbanjure kepiye? Saestu kula sampun saged lemubet wonten ing tilam pagulinganipun Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Iso mlebu Nalinjih Kanjeng Adipati. yo
Yo sak banjure piye? Kanjeng Sultan Hadiwijaya anggenipun sare ketawis ngeglo Kanjeng Adipati. Anggone sare ketok ngeglo. Nalinjih Sak banjure kowe tindak piye? Kanjeng Adipati Hadiwijaya kula tamani pusaka bengat setan kober dumadakan wonten Sardula Kanjeng Adipati. Ana macan Nalinjih ingkang nyamber dumateng kula. sak banjure piye? Kula gegelutan kalian macan kala wau. Yo Macan kala wau kula tamani pusaka brongo setan kober des ngetos-ngetos dados guling Kanjeng Adipati. dadi guling. Nalinjih Aja mergo kowe wedi njur malah dadi guling. Apa yang ngono? mboten Kanjeng Adipati. Sak banjure piye? Kula nyuwun sawahipun pusaka brongo setan kober. Kanjeng Adipati Hadiwijaya kula tamani pusaka brongo setan kabur. Des Mutar mboten Kanjeng. Mboten sak banjure. dumadakan kula kasempyok singkepipun kula luntak ludira Kanjeng Adipati. Ora idep. Kowe arek mutah getih. Mutah grogol. Ora ngurusi. Kang Baku Hadiwijaya mati opo isih urip? Dereng Kanjeng Adipati. Kepareng matur Kanjeng Adipati. Yo Mboten usah kalejengaken balila wonten ing Kasultanan Pajang. kok iso mengkono? Saatasipun kula kalih Kakang Rangkut mboten kapidana ananging diparingi bondo donya Kanjeng. Piye? Buang apa ora? Rangkut Nggih Kanjeng. buang apa ora? Buang! Apa kowe ra nguntal yen ora oleh pawengi saka Kasultanan Pajang? Ngono. Hei! Pamrihmu apa? Ngene. Yo. Kowe arek luput kaya ngopo? Kowe adikku. Saiki aku njaluk kuntur. Njaluk bali pusaka brongo setan kober. Rono Rangkut. Aku njaluk pundhut pusaka brongo setan kober. Rono Rangkut. Lho Kanjeng. Paring matur Kanjeng. Dinten kalenggan punika pusaka brongo setan kober kantun wonten ing Kasultanan Pajang Kanjeng Adipati. Piye? Rono maju. Kula Kanjeng. Nyun pangapunten Kanjeng. Keparat Rono. Waduh. Kampun. Rangkut maju. Keparat. Rono maju kene. Keparat kowe. Rangkut. Keparat kowe. Rono maju. Rangkut maju. Riyo penangsa. Penangsang. Terus budi. Penangsang. Wis sawetara suwe bapa ora tekan ana ing Jipang Panulan. Bareng bapa tekan papan kene dumadakan ana kedadian kang kaya mengki. Penangsang. Cepu. Tenane iki ana kahanan apa, Penangsang?
nganti jebeng riya penangsang duka kang kaya mangkono kuwi. Prajurit sakloron bakal tak pateni menika. Badhe kula pateni. Arep mbok pateni Nggih, penangsang. Yen sliramu ngeparengake patine sureng sak kloron iki mesti bakal mau. nggih. Nanging kabeh mau kudu ana alasan. Mergane ana apa? Amargi Rono kalian Rangkut kula utus Merjaya Sultan Hadiwijaya boten angsal damel nanging brongot setan kober ketilar wonten ing Kasultanan Pajang Bobo. Oh ngono. Penangsang. Bobo tak teko. Sliramu duka yen bocah sakloron iki ora bisa nindakake marang apa kang mbok dhawuhke ngono apa piye? Nggih Bobo. Nggih. Penangsang. Bobo tak tekon ya. Terus budi. Sing paring dawuh marang Sureng Rono lan Sureng Rangkut iki sapa? Menika kula. Kula. Yen ngono tegese Sureng sakloron iki ora luput. Lah kok saged ngaten? Ngene Jep. Sureng Rono lan Sureng Rangkut iki ya mung nindakake marang dawuhe Ratu Gusti. Mangertiya ya penangsang. Sultan Hadiwijaya kae salah sawijining natana ing Kasultanan Pajang. Nggih. Nggih. Yen ngadepi sultan ya sak oran-orane iki adipati. Ora kok ya mung soreng kang kaya mangke. Wong taun siagano gagarimang kula badhe butung Hadiwijaya. Riya penangsang. Banjur sliramu kaya mangke. Saiki tak tekon. Nggih. Yen dina iki sliramu budal ana ing Kasultanan Pajang. Nggih. Sliramu arep merjaya Sultan Hadiwijaya. Nggih ngaten. Kanthi gaman apa penangsang? Kula menika gadah piandel. Piandel kok apa? Nggih menika brongot setan kober. Bapak tak pengen ngerti endi penangsang? Rono Rangkut. Wis. Aja mbok bajutke anggonmu paring duka. Perkara kundure Kyai Brongot Setan Kober. Menggone bapa kang bakal ngupati. Upati kepit Bu. Ngene ya, Mas. Kira nggo mentaun kula seksenane ya. Penangsang. Nggih. Ora suwe meneh. Ya ana ing dina Anggara Kasih Bapak Sunan Kudus bakal nganakake pendadaran ana ing Panti Kudus. Ing mangkone uga kerawuhan Sultan Hadiwijaya. Ya ana ing dina kuwi penangsang bakal kondur Kyai Brongot Setan Kober ana astane Jebeng Riya Penangsang. Ngaten Bobo. Iya penangsang. Nanging penangsang Bapa paring dawuh. Terus pundi Bobo? Besok yen wis tekan titi mangsane dina Anggara Kasih, sliramu kudu teka luwih dhisik tinimbang Sultan Hadiwijaya. Ngaten Bobo. Iya. Nggih Bobo.
Mula saka iku penangsang sliramu gage tata-tata. Mengkone sliramu ndak keparengake sowan ana ing Panti Kudus. Nuninjen ngestaken dawuh Bapak. Kirangga mentahun kula aku titip marang Ratu Gusti. Nuninji. Sliramu ndak keparengake nderekake jebeng riya penangsang budal ning Panti Kudus. Ngestaken dawuh. Penangsang Bapak tak pamit. Oh nuninjen Bapak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Atus-atus Bapak. Momen tahun Kula latri pajak kalangan menika soreng kabeh lan momen tahun syoko toto anggenipun sakderengipun mletheki srengenge budal wonten ing Panti Kudus derekno kula para prajurit syoko toto